Si ciloro telu, ayo podo guyu. Papat lima enam, ayo podo mesem. Pitu walu songo, ojo lali ndonga. Enak isine. Jan iki sing salah ki dompete apa ya duwite to ya ya. Lah anggere dompet diisi duit delok-delok mlebu metu kaya gerbang. Ati bang ini tak turuse sapa ngerti petuk malaikat songek nomor. Wis aku gede. Ah, tak turuse. Wes kate pengen ngrahe lara untu. Itu aku cek oke, aku tak kebat capek tenan, grung grung, aduh, rajinan jadi wong turu awan, malah lagi penang penang wong turu awan, ganggu bahaya, kayak kan. Ya ampun Gusti, aku ngantek kaget rumah aku nek kowe iki malaikat. Bidodari. Ya aku kena kaya bidodari sampean ngerti lho. Tak silakne ora. Ora enak bidodari jenenge Tim, Bro. Apa to, Bro? Ya enak. Ora enak apa atine kena enak. Pertama aku pe. Lah kemayune iki nek ngono iki kaya artis lho. Kemayune. Apa ya? Artis tenan. Soe. Artis sak omah. Ya muka-muka tak tungake. Iya. Terus. Ya rempet apa? Aduh.
aku ya lara. Aduh, jadi stimbruk ya nganyeli teko-teko malah nrempet. Lebay asline. Pak iki jane ngopo? Heh, ora ngrasake to. Aku ki lagi lara untu ya. Aku lagi lara untu, arep tuku banteng apotek ora iso lho, kok iso-isone nembung aku dhuwit. Tak omongi, aku ngerti, tak kaya solusi. Apa? Sering kok ampun tenan. Apa ndak ngomong? Tombo nih, ngombe bensin. Cangkem kuwi wedhus tenan kok. Iki ki cangkem dudu. Tangki garasi apa tangki? Sing go reseng-reseng. Tangki reseng ya ora. Dadine aku yang mbok kon kemu bensin ya ora. Kowe ngerti ra? Kobongan cangkemku. Colomuk bonjaran tenan kok. Pun. Aku tak golek serempetan ri ose. Ose. Aku butuh duwe. Aku yo butuh. Terus ayo. Aku duwe iki. Hah? Golek kotak sumbangan. Gawe kotak sumbangan ngene lho. Bos tau kowe manut aku. Joget ngono sampean. Ora, ora. Wis ngene lho, kowe manut aku ya to. Kowe saiki dandan ya ta. Mata sing ayu, sing berbeda. Tur omongane sing meyakinkan. Ya to. Meyakinkan iya no, engko gen awake dhewe iki ya iso dipercaya karo sing dijaluki sumbangan. Kae kok sumbangan ya ora. Terus engko njaluke dienggo orang-orang yang membutuhkan. Hah? Ngono. Kuwi dheku. Waduh. Kok sik to ku to kowe rene. Ayo Pak Eko lho tak godhoke wedang. Iki ki serius ya ora? Butuh duit apa ora? Butuh to. Lah iya ya wis aku ya butuh artine bagi orang yang membutuhkan kowe butuh aku butuh ya wis to. Heeh. Heeh ya. Lah iya dosa lho Le. Lho, kowe ngerti wujude dosa. Kowe ngerti rupane dosa ora? Tak teko. Ngerti. Kaya sapa? Kaya kowe. Ah, mbahmu kuwi. Kowe mata sing beda, mata sing ayu, berpenampilan yang meyakinkan karo omongane dolar, ya toh? Yes, yang berbeda ngono lho. Mungkin aku kaya widodari ngono. Ora apa-apa wis sak karepmu, sing penting awake dhewe muga-muga berhasil. Ya wis, anu aku tak mulih golek silang kostum. Ndang mangkat, gasken. Jile make up ning gone Patina. Sak karepmu, terserah kowe. Muga-muga berhasil. Asik. Oh, rasa iki sebab wis rasa kesan, minggat. Aku tak budal kerja dhisik. Duit blonjo. Sing tak kene kowe iki aja mbok kekek. Simpen tenanan. Muga-muga iso umroh. Ayo, be banget to. Segede cintaku padamu. Eling-eling melingku. Aja ngeki sumbangan sembarangan. Wong jaluk sumbangan ning kampung kene iki kudu sepengetahuan RT. Dadi aja sembrono. Engko ndak disalahgunakan sumbangane kuwi. Tamet sik. Halim. Iki tukake obat batu-batu apa obat cacing ngono. Heeh. Dipakani kok ya ora iso lemu, sing lemu malah woke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Dari malah yang tak sawang kau ngiringan kaya malaikat lho. Malaikat apa? Pencabut nyawa. Kowe ngerti ra? Tapi ora ngene lho, Brung. Yang kowe ngono kuwi ya ta. Kowe kaya bidadari yang turun dari bis pariwisata. Heh. Aku ya tak nganggo iki entet. Gawake sih. Aku ya piye? Wis meyakinkan. Wis. Ning aja mbok walek lho. Kau ngiringan piye kau ngiringan? Berarti ayo beraksi. Penting aja mbok wale. Iya, iya. Oh, ayo beraksi. Selak swet. Ayo. Bawa pate. Dari sekolah turun jalan yo tekan bone to yo. Tujuan utama. Lah yo mlaku turun jalan. Dik,
nih. Assalamualaikum. Yu timbrung karo lek dor toh. Enek angin apa kok dandan koyo ngene iki? Perkenalkan Ukti, kami dari Yayas Anur. Yo, aku wis mudeng. Anur kuwi rak jenenge anakmu toh. Maksud dan tujuan kami datang ke rumahnya Dek Karni adalah memberi info bahwasanya Dek Karni harus menyumbangkan sedikit hartanya untuk orang-orang yang tidak mampu dan membutuhkan. Tapi Dek Karni itu setuju untuk itu sing itu tadi itu masuk sini Dek. Namun Dek Karni itu sudah ikhlas dan setuju untuk masukin itu loh Dek itu ke kota kami. Dek kami mau umroh. Ya mau, itu impian saya sama suami saya. Betul, yang dikatakan teman saya ini betul. Kalau Mbak Karni mau memasukkan sumbangannya di sini, otomatis suami Mbak Karni pun juga seperti sudah umroh. Dapat pahala. Itu sini saja, nanti suaminya seperti umroh, jangan ragu-ragu. Gitu nah, dimasukkan. Masukkan ya. Iya, Ukti. Kami pamit dulu. Saya sudah umroh. Sudah. Nanti nggih. Ya udah, Bu. Makasih, matur nuwun. Makasih ya, Dek Karni. Makasih ya. Ya. Alhamdulillah. Nanti mesti suamiku seneng banget mesti Bapak tak andani. Dan aku tadi udah nyumbang sama dengan aku sama Bapak. Assalamualaikum. Pak, awake dhewe wis umroh. Berarti duit sing tak kene kowe iki mbok nggo daftar. Ora. Lah kok ora kok umroh piye? Nek mau ki to, ene uang mirip timbrung karo lek dar. Ene njaluk sumbangan. Lah jare yen aku nyumbang mau, lah kui pahalane sama dengan umroh. Wah. Wow. Tak kene. Lah sumbangan kuwi nek stempel RT ora? Ora enek. Pak, kowe seneng ta, Pak? Ora. Aku mesen mampot. Kowe iki dihapusi. Ora ta, terus dihapusi. Dihapusi tenan ora iku. Wong aku iki kan sama. Kowe iki dihapusi atur bojo kaya mekah. Ya, Dek. Loh, iki lho, lah akeh to. Berarti kan berhasil. Oh, ya. Terus iki dum-duman piye? Sing masalah dum-duman iku kudu adil. Ngono lho. Ya, ya. Terus piye? Kowe 10%. Heeh. Aku ya 10%. Heeh. Lah terus sing 80? Lah kan nggo sing nggih ide. Oh, ya, ya. Kuwi aksa, Dek. Adil. Adil. Wis, ya wis, ya. Oke. Adil. Siji loro telu, ayo podo guyu. Papat lima enem, ayo podo mesem. Pitu wolu songo, aja lali ndonga.